hubungan spesial maring sing nyaron. Iya. Hubungan apa Pak lah? Aja kayak kowe. Bloko bae. Tuli Rika nek dadi manten karo si Aris nyonge sing rekasa. Ge, wong mantenan kuwi kudune bunga, wong ana wong manten kok Rika rekasa dewek. Ya tuli nyonge bakal sambatan wayangan maring omahe Rika. Ya bener kan? Ge, dalange bebas sambatan aja nanggap maning. Aja nanggap maning aja nang dengkul Rika itu. Dengkul Rika ya apa? Aneh wong kono ngunekke dengkulmu ra dengkul Rika. Iya. Ayo, Rika nembang sing apik ya. Durung dadi manten gak kaya wis duwe anak ya bentuknya. Kan orang bahagia itu tandanya kayak gini Pak Dalang. Lemu, subur, makmur. Ya lemu sih apik-apik Iya. bae, tapi lemu ya kaya si liyane gie kaya Orisa, kaya Tatin gie, lemune lemu singset. Rika aja protes, urung tau ngrasakne wong lemu, Mbok. Apa diperbolehkan kayak kowe? Ya geri jajal. Geri apa? Silahkan. Aja kayak kowe. Nyonge ora seneng jajal-jajal. Nyonge tuli cocok langsung nyonge tuku. Ora jajal kayak kaos, kayak sepatu, nyonge sawang apik ya terus nyonge tuku ora dijajal-jajal kotor. Carane ngerti men cocok muk dijajal disit. Ukurane sikil wis apal. Ora susah dadan jajal. Iya. Tuli ya. Ya. Semester pira sih? Semester 8. Semester 8. Ya, Wis arep lulus ya? iya. Tuli nek wis lulus aja balik nang Majenang. Dong ana ya, Pak. Aja Men balik cepet nang lulus. Majenang. Nang apa? Wis melu nyonge wae, melu bapak wayangan Melu Rika? ya. Heeh. Wani pira? Tuli Rika pasang pare pira sih? Murah bae lah. Pira? Ya engko nang mburi nah, urusannya jeneng kene isin. Wong ndarani sindene mata duiten nek kuwe. Ya bener kayak kowe. Kuwi tuli dirungokno Elisa kuwi. Tuli dirungokno kiye. Kiye wong Majenang Cilacap piye ngerti unggah-ungguh ora kaya Rika. Durung-durung wis njaluk seragam maring panggung.